Ya sing penyanyi mumet sangka Solo Baru katuran jumeneng monggo Elia Sanjaya Niarse Mahmawati datangnya Linda dari sawah turun kembali dari mana datangnya cinta dari mana turun ke hati dari mana datangnya Linda dari sawah turun dari mana Sedang mapan aku saiki. Dah cepet. Kok malah ngatang-ngatangi? Lah apa kowe mbok onyor-onyorke yang ngono? Lah kowe iki piye to? Lah piye? Wong lanang kok bodoh. Bodoh piye? Kowe lho nek ra ning panggung ra mungkin do nyori anune penyanyi ayu-ayu. Bisa ora mungkin. Lah iya kok malah mbok enggati ora malah mbok paske. Inggati kepiye wong aku mapan golek nggono. Ya ndang cepet neno. Ora ngawur. Cepet. Di syuting di streaming bosok kuwi ngawur. Ora urung wedi ta kowe? Wedi karo sapa? Bojomu? Ya ora wong lanang kuwi iki ndase keluarga. Cilik kaya ngapa modele kaya ngapa kuwi imam keluarga. Wani Dok, ora. berarti ra apa-apa bojomu. Ora apa-apa santai nyapa lho kowe iki. Ngapa? Bang Edan. Piye bojomu nonton apa ora iki? Ora mungkin nonton. Lah sesuk nek Wong kuotane entek kok. sesuk nek diupload bojomu piye keadaane? Lah santai, bojoku ki santai karo kowe santai. Tenang. Ora mungkin nesu. Tenang. Soale amore karo penyanyi ngah-ngoh ngono kuwi. Ngah Yen karo liyane genah padu genah. Yen karo kowe ora. Aku ya wedok lho, Cek. Iya ya Mbok ngerti. pira rumasaku kok. Ngerti yen kowe wedok. Sing ngomong banci ya sapa lho. Ki wong itu. Wong kok kaya ngono iki lho, Jan. Oh dipangku mbok sing bener ngono lho. Malah blorotan kowe ning paut. Iki penake ngapa, Mas? Bubuk. Ya wis kene. Lah kok penake ngopo lelipur katur para tamu ugi ngregengaken hajat panjenipun Bapak Suwarno. Ya tapi aku mbok arane penyanyi mumet emoh aku. Lah ora mumet ya sirahmu mbok taleni ya ngono lho. Ngene iki jenenge lha aku lak ketok kaya wong India to. India apa? Lha iki lho deloken dandananku iki lho. Ora. Yen ngene dandar gerdase tok kaya India. Lah terus? Sing ngisor ora. Kowe pengen kaya India tenanan, udelmu ketokno. Bayang sik modele kaya apa Mesti botong kae. Ayo Mas, nyanyi Mas. Nyanyi. Sampean bawa nek. Dibawa nek pundutane entrit. Entrit ngono kae kok. Mosok yo entet to sing aku lho sing tok. Tekan ora iki. Ya wis. Iki medal pasugatan dahar. Bawa sik Mas, pelok nem Mas. Sing cendheke Mas. Sinawang tanpa seni Oh, cengkoke. nyawang wong ayu leman Ketok ayu ta? ayu rekoso lakonane angger aku etuk nyawang Nyawango Mas. Nyawango sak bosenmu. cah lemu Tuh, jare cah ayu. ayu lambemu abang yen mati aku wis kurung angger tresna kumbok tampa
Manut dawae apa? Ayo. Aja langgame sing cendhek apa ya sik. Suarane ngeses ya, Mas. Sumurupe. Tuh kuwi. Lah kae lho, tintingane ngono lho kate. Tukang keyboard tok lancang dhisiki aku. Oh, lho, tukang keyboard yang pimpinan kok ngawur ketuane ya kuwi kok. Anu sumur nano lho. Apa? Saben tilu ngalamun lho. Walah, imbang ana katresnanku nyarengi para tamu ngrapi pasukan dahar semoga dipun rapi sak keparengipun. Sang Kuryang boyo-boyo katur. Kene ae nyanyi bareng. Saben dina sinambi para tamu ngerahapi daharan ya Mas Suncek. Nggih, Mbak Elia Sanjaya. Apa sampeyan wis pengen? Pengen apa? Mam, Yongko. Gentian. kut nek anu tak jikoke tak dulang. Lho Model. iki piye to? Mbok mamake san. Nek karo dembi kowe iki disia-sia, bareng kene disayang njalukmu iki piye jane? Lah kene tangane duwe kok dadak mbok dulang mbok kira lempoh ngono apa? Ya ora wong jenenge wae paham. Paham. Alon-alon. Mau suara petok-petok pisan suarane slerek-lerek. Ya iya to pasti tak nggo ngopo mau januke. Boh. Mangka Kang Mas
Mawet, Pak semene kok musuh. Jan iki sing raruh ngono dikira mantan cah nakal. Kok iso ngarani Lah penyanyi? iya dionyor-onyorke ngono sing ra ngerti. Lho jenenge Lho. penyanyi semangat yo ngene iki lho. Semangat kan joget rono dicongke rono ya iso dadak ning ingsun. Masa aku rono lha ngentongi yang sapa? Tukang syuting. Emoh. Emoh Aku wani piye? ngetongi karo wong cilik kok. Aku sing Lah nek emoh iki kono. aku sing ra wani. Piye? Gatel iki lho. Kowe kan tau gak kerene malah nemplok ning kono iki. Malah neplek. Lah pene piye wong ya kram. Mau pas mbok syuting ra pas nemplok ning ngene. Santai ngopo lho? Ngopo? Baleni malah ngene iki. Balen ora wis. Malah ngene iki modele. Malah ngene iki modele. Wong iki. Karepe piye gondelono? Lho gondelan dhewe. Gondelan dhewe kepiye kena kono ana. Kaya nguncalke kirik ae kowe iki. Ya ngopo to? Alah. Mosok lha iki ngopo jane wong karo penyanyi kok Ora apa-apa. nyapa. Ora apa santai-santai wis, padahal. Ayo. Ya. Sapira? Apalane sapira? Mangka. Pincal. Ora. Kowe iki karo penyanyi ra mosok penyanyi akeh pinjale iki lho. Ayo pilih cedhak aku, pilih cedhak Dembi. Mosok aku kok. Mangka Kang Mas. Katresnanku. Menteleng Kowe piye? ngene-ngene iki bote arep Ora kok menteleng. Lah kowe iki seprono sprene amor kok ora roh. Lah nyapa? Mripate nyat ngono kuwi. Kurang ajar. Aku arep matane ya ngono ki ra tegel aku. Kowe jumunamune kok di Mripate ya ngono kuwi. Pon Mas. Ya, wis iso bubar ki cah nom-nom kalau. Wayahe bubar ya. Oh, pengiring ta niku? Oh, kok beruk kok. Kok beruk. Beruk iku dualan ning gronjal kaya. Hah? Beruk. Masa? Ora salus kok nggih. Ya saiki halus. Dhisik gronjal ra ukur kae beruk. Wis tau lewat kono. Wis tau. Lho kowe Kerep aku liwat beruk iki. Alhamdulillah sing gonjal apa le sing halus? Ya kadang gronjal, kadang halus. Mbok sing konsisten ngono lho. Ya witekno dalan kan ya akeh kok, kadang gronjal, kadang halus. Lah kok penak ya. sing gonjal apa sing halus? Ya penak sing halus to. Lah iya. Apa iki? Ya. Oh, wah padune aduk ya opo iki? Ora tenanan. Kowe iki nek seneng ngomong Cek. Jangkrik. Mau anu tenanan malah dikira lho. Dadi karo bojone niku, Pak. Ora santai. Nah, sing iki lho. Iku digendong iki. Saka Karanganyar. Hah? Digendong iki. Ora, gah aku. Ya niki